Ngaret, Mbah. Ngaret kondi ki, Mang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Momo Wahyu Bolo-Bolo. Iki aku arep delok sawah iki Bolo. Di usia 70 hari. Sawah di usia 70 hari tandurannya pari iki Bolo-Bolo. Iki lho Bolo, koyo ngene iki lho barange. Nah. Iki umur 70 Bolo. Iki mendek iki gak iso mrampu iki. Mendek sama ini lho. Paling iku 3 mingguan. 3 minggu panen paling iku Bolo. Mentek kok ngene iki Bolo. Angel iki tambanane mendek niki angel lho. Merapu ya iso merapu tapi keri karo bature. Sama niki lho Bolo sing mendek. Sama niki lho. Di umur 70 hari. 70 hari Bolo. 3 minggu kas panen nih. Jene liyane ya lumayan apik Bolo, ya mek kono kae mung tok lho. Entek. Saepik tok emang. Iki kaya sana sing kuning iki. Rapone apik-apik iki. Ki gawe wine 32 Bolo. Gawe wine 32 iki lho kuwi. Besok wayahe lep kuwi. Besok wayahe lep. Iya lah. Oleh bocoran kok wong lep-lep kemeng. Lumayan lah. Iso nrelesi. Jane anak-anak kayak ngene iki lho Bolo. Anakane nyenengno jane 32 iki lho. Don iki sak tekem-tekem iki lho. Wis sak tekem-tekem iki sakjane. Ngene liyane ya mentek tapi wis alhamdulillah. Liyane sik diparingi rada lemu. Wis merapu kabeh Bolo. Wis merapu kabeh. Ngaret lek. Mas, ngaret Mas. Ngaret Bolo. Ngaret. Ngaret Bolo. Kancaku cilik Bolo, ngaret wong lagi ngaret. Aku ora duwe ngon-ngon. Ngon-ngonku wis ngopeni sawah ngene iki Bolo. Nek ngopeni sawah ngene ngon-ngone karo kerja apa enake ya to. Angge mulih aku. Lah iki lemu-lemu lho kene. Iki mbok semprot to lek gak kalenane. Yo. Layakne kok ngabang. Dolan selang. Mare wis tak tuku bajune pokono aku. Kok kali? Yo, Ki umur piro, Lek? Umur piro sawah iki? Tandure sik ndi karo nggonku? Yo, nggonku umur 70 sesuk kok. Paling ya rong minggu, 3 mingguan lah. Ya kabeh lho iki urung. Lah ya. Ngene piye iki sing balong kok ora pate enek isine iki?
Iki sing ngisor bolo, iki sing kurang banyu ki ngene iki. Sing kurang banyu ki lho ngene iki lho. Garing. Sing kurang banyu garing ngene iki bolo. Nah sing warak banyu jane yo apik. Lah piye kene iki bore mek siji tok bolo. Bore mek kae tok lho. Lah, bore mek siji ki tok. Ngayahi sakmono mbiyane kono ki ra enek bur. Terus kono kae yo gak enek bur, dol kono kae gak enek bur bolo. Bore mek sitok kuwi tok. Ngayahi sakmono mbiyane. Ki antri aku ajene njaluk banyu dina kingke lah kok tibake antri. Wis sesuk ora apa-apa lah. Iki lho ya sanek sing kuning ini iki bolo. Lho sanek sing kuning. Wis biah iki nek ngarani, tapi ya ora kabeh. Ya nek sing muntup-muntup iki. Mbok Sri, paring ana sing lemu Mbok Sri. Kimbalong bolo, kimbalong. Kaya ngene iki lho. Padha ae kabeh yo ngene iki bolo, tanggoku yo ngono iki lho. Kimbalong yo lho Ratu Pul. Ora woh. Iki lho bolo. Jin duwe lahan sakmene iki kira-kira tanduri apa ya kira-kira? Tanduri lombok nek ketok ya mening bolo. Tandure lombok iki sik enek 2 meter. 2 meter dol kono. Tandure lombok jojis iki. Salam teko petani muda bolo. Salam teko petani muda. Kerja sak enake sing penting halal bolo ya to. Jadi petani ora usah gengsi bolo. Sing penting iso ngehidupi keluarga ya to. Nyapo gengsi. Kerja halal kok gengsi. Nah iki bolo. Anakane jane koyo ngene iki lho bolo. Jan beyuh. Nyeneng no jane. Iki nyeneng no jane. Iki logawa putih. Iki logawa putih mangane rodok putih-putih sing iki. Nek nggonku iki 32. 32 super. Serit parine jane. Serit. Wis biah karengan tok iki. Alhamdulillah iki bolo. 2 minggu, 3 minggu kas panen iki, 3 minggu kas. Pari di umur 70 hari. 70 hari kok niki barange bolo. Oke bolo-bolo aja lali di subscribe, like, komen dan juga share bolo-bolo ya nang akune Momo Wahyu iki. Iki lagi gawe belajar nggih YouTube bolo. YouTube ku wis campuran ini bolo kadang nang tani, kadang nang apa wis tak pethuke bolo. Oke bolo-bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.